Di Jupit Mondro ana Tejo mantar sasada lanang gedine Italing Tejo Wanudya kang sulistya ing warna rinengga ing busa pating gebyar disarani mencorong cahayane gunas tanes amrati tetemu bunder mawon sabungkul yang kegep anggamrekane nang pindho lindri ajaib. Tetap terang ringin sungusan apa tetap kesawong urang katon kedurang cengga orang katon yang kecenggak wong Jawa ngarani Mejono yang beriki sedengang dari kota Jawa Ita para nonggeng tawang grono ngrungit pipini rondurin sajuri hati-hati nungguk buri tutup ngumpik perikar jambin wajo cilik-cilik terami jidupu sargut lo sengarani macan tau panwe lirikat jomacan kang ngelih ewa taralan gegaran ewang hakrami
paripurna kajumaken dening pujangga Sri Pinanten, Sri Pinanten putri Saluku wonten ngarsa ingkang rama minangka gulati wonten ing pembayaran. Sungkem dateng ingkang rama minangka amurwatane anggenipun suta dateng ingkang kawiji dening Kang Darwa Sukarna ing pengkalih. Paripurna suku wiji saking Ki Bagus katuraken dening Kang Darwa. Tepo tulodo nusa bangsa negara lan agama kabengaken wonten ing sasana panggih sang andhapipun wonten jarik minangka sarana ibu bumi bapa kawasa kangge mau tuwuh saking pengimpun bapa Khairul Alam tuwuh dhateng Sri Pinanten sakala. Warni rupa rupa ketalih abang lan putih abang mertandani warni lelambaran sesukining batas lahir tulus ing batik Mbak rupoe ini kok arso kagindoran dening Kang Rama dalasan ibu kasengkang luhur dening Rama dalasan ibu arso minggah wonten ing sasana leluhur jujuk wonten arso kursi daging kentor sindur alpasaken dening Kang Rama ingkang Rama lenggan satengahing kursi daging kentor putra saking arso katimbang pangkon dening Kang Rama dan yo podo wae to bu wong yo podo-podo putrane mulai direngkuh bapak paripurna katimbang pangkon yen ado aja disimpur ning cedhak beti cakur kacang kawak beli kawak pari kawak jagung kawak. Paripurna sadaya katuraken dening Kang Darwa kabundheli dening Mas Ayu arsa katitipaken dening Rama dalasan ibu renyep-renyep ora sing gending ladrang santi mulya ketawang santi mulya anggenipun ambyur wonten ing babrayan tansah mangya kamulyan sanudhanipun gandeng renteng runtungan arsani tepaken duno kaya bisa turah blawah yen turah kena sanging ibadah ikram Mekah Madinah yang nggih kaluhuran saluku wonten arsa Sri Pinanten sakawur ngaturaken dedaran sekul kuning sekol kuning aladi dateng ingkang saha peni persasat lawuh iwak kentaki sing ladeni bojone siji rasane mantap paripurna ingkang rayi ingkang rama.